gak apa-apa. Makanan kecelakaan gak apa-apa. Soalnya omaku sebelah puskesmas alun-alun. Iki tembok kene iki puskesmas alun-alun. Omaku ku diapit sebelah kanan puskesmas alun-alun, sebelah kiri sekolah TK Dharma Wanita, buriku rumah dinas ya Pak Bupati. Wes jelas. Berarti omamu loro kok dikon nang puskesmas. Ayo berarti omamu loro kok dikon nang puskesmas mau. Ya ampun. Tanggal tua iki wae bayar cicilan lho Ya, lali. bisa ngomong di. Lho. Aman dhewe omah kok tak gawa nang puskesmas tidak alun-alun ngono. Aku mimpi apa? Lho bendina diinfus. Harapan infus wong iki. Ya Allah. Apa untumu coplok lho. Kok Ya Allah. kok jam 12 ya. Wayahe mangan jam 12 wong-wong. Yo, wayai mangan jam 12. Isu mangan. Pak Arpan sih. Iku mau isu mangan sarapan sih. Kok mangan awan maneh. Dipangani Iki rep- bojone ya kok kono iku. Isu-isu lho kok nang kono gak dipangani bojone ya. Berarti sampean bojone. Isu iku sarapan. Ojo harapan. Harapan iku tiwas lesu. Yo lek harapan bis harapan jaya playune banter. Lek harapan tok ya lesu. Alah, apa sampean kok numpak bis bareng kate nang ndi? Oh, kalian ngajak suro nang Surabaya. Eh. Wis Ya Allah, pirang tahun. Dadi Apa? bupati Gresik wis pirang tahun. Jadi bupati Gresik, lakare ta, ke bupati ketoprak. Lu mau ngomong aku nang bupati Gresik. Ya apa sih? Sik, Aku ngomong nang ya kediaman. iso kursi sampean gak ngomong sampean. Mau jarene nanggone apa jenenge aku iki nanggone Kabupaten Gresik kediaman. Dhewe sing diami kono sapa lek gak bupati? Ngene sih. Bojoku iku lak kerja nanggone kelurahan. Aku gak takok bojomu. Lho sen mongkon. Asal usul. Kon Sik. bupati Gresik apa